bihi mafatihil hikam wa masobihidz dzulam amma ba'd. Sagunging para sesepuh dalah kasepuhan ingkang saestu tansah kawula takzimi, tansah kawula cadhong barokah doa saha elmu-elmunipun sedaya para bapak kiai, ibu nyai khususipun wonten dusun Susukan ingkang tansah kita dereki kita mulyakaken. Ugi dumateng beliau Al Mukarramah Ibu Nyai Hajah Mar'atus Sholihah ingkang tansah kita tenggo rawuhipun, kita tenggo mauidhah hasanahipun ingkang kita sedaya antu-antu berkah ilmu manfaatipun. Ugi dumateng sedaya para tokoh agami, tokoh masyarakat wonten dusun Susukan, Bapak Kadus, Bapak RT, Bapak RW, dalah sedaya ingkang saestu tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Boten kasupen ugi dumateng sedaya para rawuh jamaah pengaosan dalam rangka pengajian akbar dalam rangka halal bihalal dusun Susukan ingkang saestu tansah berbahagia, tansah dipun paringi kesehatan dohir batos. Insyaallah mugi-mugi rawuh kita panjenengan sedaya kagolong rawuh ingkang mardiyah, rawuh ingkang pinaringan ridhonipun Gusti Allah. Allahumma amin. Ugi mboten kasupen dumateng sedaya rencang-rencang Hadroh Nurul Aini. Ngaten nggih Pak nggih. Nurul Aini, Pak Mus dan kawan-kawan. Kula tepangi sek Pak Mus tok. Nah niki sedaya ingkang tansah kita mulyakaken, kita banggaaken. Mboten kasupen ugi dumateng sedaya pemeriah adicara, bapak-bapak YouTuber, bapak sound system, sedaya ingkang kita mulyakaken dalah sedaya ingkang nembe sadean es krim, sadean cilok sampun pinarak dereng, Mbah? Dereng. Walah masyaallah nggih mangke waget pinarak mriku nika sedaya ingkang nembe pados maisyah mugi pinaringan rizki ingkang halal barokah Allahumma amin. Mboten kasupen dumateng sedaya rencang-rencang panitia penyelenggara adicara pengaosan wonten dusun Susukan, pemuda-pemudi dalah sedaya warga masyarakat ingkang estu kita hormati, kita mulyakaken. Saderengipun monggo para rawuh sareng-sareng kita ngunjukaken raos syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi Gusti Allah sampun maringi nikmat werni-werni kalian kita panjenengan sedaya. Salah satu nikmat yang sering kita lupakan nggih menika nikmat sehat, nikmat sempat niki nggih mangke. Kiyambek alhamdulillah dipun paringi kesehatan, kesempatan rawuh wonten mriki. Pramila monggo raos kesyukuran sareng kita ikraraken kanthi waosan tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat ma'asalam mugi katur kunjuk dumateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya tenggo-tenggo syafaatipun wiwit saking donya dumugi sak mangke wonten ing alam kelanggengan. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki pemanasan kalih kula riyin nggih Mbah. Panjenengan menawi badhe olahraga pemanasane biasane sekedap napa dangu? Sekedap, ngoten nggih mangke. Dados niki sekedap mawon mangke kula matur menawi Bu Nyai sampun rawuh kula mantuk. Ngoten nggih Mbah. Dados niki mugi-mugi ampun bosen riyen nggih Mbah. Monggo sareng-sareng kita, kula yakin panjenengan sedaya saking dalem sampun niat sae, niat teng mriki tentune ngibadah dhateng Gusti Allah melalui thalabul ilmi, silaturahmi. Nah niki niat-niat ingkang sae ingkang kedah kita sedaya lestantunaken. Karena hidup di dunia niki panci kita panjenengan sedaya dipun dawuhi ngibadah. Dados apapun yang kita lampahi dipun niati ngibadah dhateng Gusti Allah. Lillahi rabbil alamin. Monggo kiyambek tata malih sing kala wau saking dalem niate badhe. Kangen kepanggih Bu Nyai Mar'atus Sholihah, sakniki niate dipun tata malih, selain kepanggih Bu Nyai nggih niat ngibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang insyaallah ndadosaken amal sae ingkang waget kita unduh wonten alam kelanggengan, amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki pemanasan kalian kula niki adicara sederek-sederek susukan senaosa sak menika sampun mlebet wulan Dzulqa'dah nggih, Mbah. Sampun apa dereng to, Mbah? Sampun nggih, Mbah, nggih. Niki bukti cintane sederek-sederek susukan kalih halal bihalal, bahkan di bulan Dzulqa'dah sing boten biasane halal bihalal tetep tasih nganakaken halal bihalal. Biasanipun halal bihalal niki terjadi di bulan Syawal. Tapi sederek susukan saking denten tresno kalian ngapuran-ngapuranan, saking dentene tresno kalian halal bihalal, sehingga tengkene wulan Dzulqa'dah pun masih halal bihalal. Kita panjenengan sedaya badhe napa to sareng-sareng ngapuran-ngapuranan nek cara piyantun Jawi. Kita panjenengan sedaya kepingin bermaaf-maafan satu sama lain karena tentu di dalam gesang kita panjenengan sami teng alam donya niki. Matur sembah nuwun, Ibu. Teng wingking tasih wonten kok tasih beto mriko nampane. Masya Allah, matur sembah nuwun, Pak. Ya Allah. Nah, niki Masya Allah, kathah sangat. Panjenengan sampun pikantuk dereng, Mbah? Dereng, tapi sampun ngunjuk dereng wau ting dalem? Dereng, Masya Allah. Napa siam, Mbah? Masya Allah, setunggal. Kalih, Masya Allah. Niki werni-werni sangat kados wande. Masya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Karim, pun komplit nggih, Mbah, nggih. Ya Allah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur wau kula maturi dugi napa, Mbah? Larutan penyegar, sinten sing ngendika, Masya Allah. Ya Allah, nggih, matur sembah nuwun, Ibu. Oh. Niku mboten sios. Oh, mboten sios. Oh nggih. Oke, monggo, Bu. Masya Allah, para rawuh ingkang kawula mulyakaken, iki estu sederek susukan bloboh sedaya. Niki kados wande, werni-werni sanget. Para rawuh, kula aturaken malih, kita panjenengan sedaya sing biasane nglampahi halal bihalal di bulan Syawal niki tenggene wulan Dzulqa'dah pun tetep halal bihalal. Karena biasanya piantun-piantun sederek-sederek niki khususipun wonten Kaliangkrik sadar nek gadah salah niki nek wulan Syawal kemawon. Leres mboten, Mbah? Leres. Nek boten wulan Syawal biasane ngapuran-ngapuranan boten, Mbah? Boten. Jotakan kalih tanggine niki mboten nate jotakan? Mboten, Masya Allah, kok solihah sedaya niki, Mbak. Nah, niki kadang ki ambek mboten cocok kalih tanggi tepalih mboten langsung nyuwun pangapunten. Dindem riyen setahun nembe nyuwun pangapunten, piyantune rawuh mboten? Rawuh, jilbabe napa, Mbak? Cemeng, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, niki nun sewu para rawuh, monggo dengan adanya kita panjenengan sedaya dipun paringi kesempatan kalian Gusti Allah sing biasane di bulan-bulan lain badhe nyuwun pangapunten lingsem ataupun isin ataupun malu-malu kucing, niki kiyambak dinten niki dipun paringi kesempatan halal bihalal. Sing waune teng manahe menyimpan dendam kalian tanggi tepalih, sing waune teng manahe menyimpan iri, srei, dengki, meri kalian tanggi tepalih, enten boten, Mbah? Enten. Nah, niki monggo sareng-sareng kita panjenengan sami ngapuran-ngapuranan. Kiyambak sing biasane mboten bisa, mboten saged menahan hawa nafsu, kadang kepengin duka-duka, kepingin marah-marah, kepingin muring-muring, teko muring-muring teng ngajenge tanggi tepalih, muring-muring teng ngajenge garwa putra, enten nggih, Mbah, nggih? Niki gampang kebujuk nafsu sehingga kita panjenengan sedaya tentu di dalam dunia ini selama gesang seserayan gadahi kalepatan. Maka monggo sareng-sareng halal bihalal, ngapuran ngapuranan nek cara dawuhipun Gusti Allah, kula pendet intine, Mbah, teng Al-Qur'an niku termaktub. Menawi nopo saking awal kathah mangkin ndak wektale mboten cekap keranten niki pemanasan nggih, Mbah, nggih. Dawuhipun Allah ngenten, Bismillahirrahmanirrahim. Wal kadhimin. Ghaidha wal afina 'anin nas. Pun ngantuk, pun lemes, pun dahar? Ampun, alhamdulillah. Nah, niki, Mbah, sing dereng sinten ngacung, Mbah? Alah, Masya Allah, monggo pinarak teng Banaran, Pak YouTuber sing dereng dahar. Nek mriki kula terasaken matur caket kok Banaran mriku niku. Niki wau kula aturaken dawuhipun Allah sing intinipun wal kadhiminal ghaidha wal afina 'anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Dawuhipun Gusti Allah. Monggo sareng-sareng sing biasane ki ya, Mbak, nek enten napa-napa langsung muring-muring, langsung damel story WhatsApp, enten mboten, Mbah? Nah, nyindir-nyindir tanggine kadang nggih, Mbah, nggih lewat story WA. Nah, niki monggo kita panjenengan sedaya sakniki wal kadhiminal ghaidha, menahan hawa nafsu, ngeker hawa nafsu. Sing biasane langsung kepengin muncak darah tinggi, niki monggo kiyambak keker. Kita panjenengan sedaya tata manah kiyambak, kiyambak kedah kemutan bahwasanya sedaya ingkang terjadi niki mboten saged terjadi tanpa idzinipun Gusti Allah. Berarti kadang entene tangga nyepeti kalih kiyambak, nuwun sewu, entene tanggi kadang nyoba kalih kita panjenengan sedaya, rencang kadang boten cocok kalih kita panjenengan sedaya, niki nggih saking Gusti Allah. Sedaya saking Gusti Allah, Mbah. Kiyambak bangsulaken dhateng Gusti Allah, kita tata manah kita panjenengan sedaya. Berartos mboten angsal marah-marah, Mbak Nana. Mboten, Mbah. Kadang kita panjenengan sami niki keranten tasih menungso, tasih kawulane Gusti Allah sing kadang-kadang kadang tindak pengaosan, kadang tindak dangdutan, nggih, Mbah, nggih. Leres napa mboten? Leres. Kadang tindak tahlilan, kadang salehonan, ngoten nggih, Pak Mus, nggih. Nah, kadang kan ngonten niku, Mbah. Niki kawulane Gusti Allah sing kadang-kadang ngenten niki, kados kita panjenengan sedaya nek badhe mboten marah-marah secara keseluruhan kadang dereng waget. Pramila napa Kanjeng Nabi ngancer-nganceri dawuhaken marah mboten menopo, tapi maksimal pinten dinten, Mbah? 3 dinten. Ampun ngantos setahun nggih, Mbah, nggih. Setahun jotaan kalih tanggi, ngantos kadang nek pun jotaan niku badhe miyos ngajeng daleme tanggine mawon raose aurat mboten kersa. Leres napa leres? Leres. Maka dari itu monggo kita panjenengan sedaya dandosi manah kita panjenengan sedaya supados nopo teng mriki waget mengolah hati, waget memanage hati kita panjenengan sedaya sehingga kemutan nek sedaya niki terjadine saking Gusti Allah, nek badhe marah-marah nggih mboten kedangon. Nek dawuhipun Gus Dur, nek kiyambak kok ngantos kebujuk hawa nafsu niki ndak dadosaken sengsara, naudzubillahi min dzalik. Dawuhipun Gus Dur kan gampang kabujuk nafsu angkara. Iri lan meri sugihe tangga, mula atine peteng lan nista, mula atine peteng lan nista. Sholawat sareng, Mbah. Ya Rasulullah salamun alaik wa Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Alhamdulillah. Tasih semangat niki, Mbah. Tasih. Bunyai dereng rawuh nggih, Pak Panitia? Dereng kados nggih. Dereng rawuh bunyai. Oh nggih, oke. Mangke dikode nek pun rawuh nggih. Oke. Nggih, keriyen nggih, Mbah, sabar sekedhik nggih, Mbah, nggih. Pun mboten sabar kepanggih bunyai niki. Nah, Tasih betah kalih kula nggih, Mbah. Oke, tasih kraos. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki wau saestu monggo sareng-sareng kita panjenengan sami ampun ngantos kebujuk kaliyan hawa nafsu. Makane Kanjeng Nabi dawuhaken al kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Piyantun ingkang sae niki piyantun ingkang waget ngeker hawa nafsune, piyantun ingkang waget introspeksi diri, dan piyantun-piyantun ingkang kersa memperbanyak amal, persiapan amal kagem gesang wonten alam kelanggengan. Nah, niki dari sini monggo kita panjenengan sedaya wau kembalikan lagi tenggen dawuhipun Gusti Allah, karena estu, Mbah, sedaya permasalahan gesange kiyambak, sedaya keruwetane kiyambak niki sampun wonten solusine tenggene Al-Qur'an. Maka sedaya kiyambak kembalikan wonten Al-Qur'an melalui sagete paham Al-Qur'an nggih dengan cara ngaos sareng para alim ulama, ngaos sareng-sareng napa ingkang sampun dados teng mriki hukum-hukumipun Gusti Allah, wal kadhiminal ghaidha, sareng-sareng ngeker hawa nafsu. Sing biasane kalih putrane galak, enten putrane mboten manut sekedhik pun langsung jengat-jengat rawuh, Mbah. Rawuh, tapi panci ngonten nggih, Mbah, nggih, kadang gregetene pol-polan. Nah, niki monggo kita panjenengan sedaya ditata malih maneh. Oalah enggih, putra niki bukan hak kita. Anak niki boten kagungane kita panjenengan sedaya, namung kagunganipun Gusti Allah. Kagungane Gusti Allah kiyambak namung dititipi, Mbah. Putra niki titipane Gusti Allah. Dados nek kadang enten boten manute nggih kita bangsulaken malih dhateng Gusti Allah. Maksudipun ngenten, niki kersane kita panjenengan sedaya mboten terlalu nemen-nemen pusinge ngoten nggih, Mbah, nggih. Karena nek terlalu dipenggalih, enten putra mboten patos manut piyambak le menggalih ngantos mboten kersa dahar, dahar mboten eco, sare mboten saged. Kadang kan ngoten nggih, Mbah. Monggo kita bangsulaken malih. Oh alah nggih, sedaya niki kagungane Gusti Allah. Kadang garwane mboten sesuai kalih kekarepane kita panjenengan sedaya kiyambak muring-muring. Enten, Mbah? Enten. Nah, niki monggo ampun dipun penggalih nemen-nemen, karena nek kita panjenengan sedaya tulul amal kiyambak panjang angan-anganipun, maka ndadosaken gesangipun kirang sekeco, boten saged menikmati nopo ingkang nembe terjadi. Overthinking nek cara lare sakniki, Mbah. Napa, Mbah? Overthinking. Dados overthinking teng mriki kekathahan penggalih sehingga kaliyan nikmat ingkang nembe Gusti Allah paringaken boten saged menikmati karena kekathahan penggalih. Teng manahe menggalih perkawis-perkawis ingkang sakjatosipun dados kendaline Gusti Allah. Dados kiyambek pasrahaken dhateng Gusti Allah. Nek cara lare eneme ngenten, Mbah, kita sedaya niki kagungan kendala masing-masing. Leres, Mbah? Leres. Kita punya kendala, tapi Allah punya kendali. Sing saged mengendalikan kita panjenengan sedaya Gusti Allah. Pun manahe diayem-ayem, kathah-kathah dipun iseni Gusti Allah. Karena ngenten, Mbah, guru kula niki nate dawuh sakjatose manahe kita panjenengan sedaya nek kepingin gesange sekeca, kepingin gesange ngraosaken ayem, kepingin napa mboten, Mbah? Nggih, kula aturi resepipun. Resepe napa ben gesange ayem? Manahe kedah diiseni isi ingkang pas, isi ingkang cekap. Ibarate ngenten, panjenengan sedaya preso botol niki nggih, Mbah, nggih. Botol niki biasane diisi air napa ulam? Air nggih, Mbah, nggih, dipun iseni toya. Tapi kok ndelalah botol niki mboten diiseni toya, malah kiyambek iseni lele misale, Mbah. Pas napa mboten, Mbah? Mboten pas nggih, Mbah, nggih. Mboten pas, dipun sawang nggih mboten sekeca. Kecuali nek kok ulame ulam cupang nggih, Mbah. Nah, nek ulam cupang tasih muat, mriki kok nek lele sing ageng ki ambek lebetaken botol, tentunipun dipun sawang boten sekeco. Kados denten malih kita panjenengan sedaya kagungan kendaraan, kagungan sepeda, kagungan mobil sing biasane diiseni bensin kok kiyambak iseni toyo wae mendete saking selokan, kinten-kinten mobile kendaraane jalan napa mboten, Bu? Mboten, mboten jalan. Karena apa? Isine mboten sesuai. Semanten ugi hati kita panjenengan sedaya. Kenang nopo gesange kok kirang sekeco, kenang nopo kok gesange ngraosaken ruwet, ngraosaken teng mriki kita panjenengan sami kadang sengsara hidupnya, karena hati kita panjenengan sedaya boten diiseni kanthi isi ingkang pas. Atine dipun iseni iri kalih nikmate tanggi. Atine dipun iseni menggalih perkawis duniawi. Leres napa leres, Mbah? Leres. Atine dipun iseni kadang menggalih, nuwun sewu, enten tanggine kagungan damel, tanggine mantu kok kiyambek delalah mboten diundang, mboten diaturi preso, sakit hati napa mboten, Mbah? Mboten? Masya Allah, solihah sedaya nggih, Mbah, nggih. Nah, sakit hati, sakitnya tuh di sini, sakit hati, Mbah. Kadang kita panjenengan sedaya ngraosaken sakit hati di penggalih hingga akhirnya penggalihe mboten diseni Gusti Allah, tapi diseni tanggine mantu mboten undang undang. Enten malih ponaan, ponaane biasane silaturahim ben riyadin ngenten iki, delalah ponaan saking tebih niku sak susukan disilaturahimi sedaya, sak kaliyangkrik dibadani sedaya, sing boten namung daleme kiyambak sakit hati napa mboten? Sakit hati. Ponakane nglewati daleme kiyambak, kita masukkan ke dalam hati sehingga sakitnya tuh di sini. Ngoten nggih mangke gerah penggalih. Penggalih kiyambak dipun kebaki kanthi perkawis-perkawis donya, nuwun sewu, Bapak Ibu, sehingga teng mriki dadosaken napa, kiyambek ngraosaken ruwet gesange, kiyambek ngraosaken kirang sekeco gesange, karena disebabkan oleh hati kita yang tidak kita isi dengan sebaik-baiknya pengisian. Dawuhipun guru kula, ati niki kedah kiyambek iseni Gusti Allah. Gusti Allah kersane kiyambak tidak kecewa dengan sedaya qada qadaripun Allah. Entene kiyambak kecewa karena mboten kita gantungkan harapan kita panjenengan sedaya dumateng Gusti Allah, Mbah. Nek kok atine dipun iseni dawuh-dawuhe Gusti Allah, atine dipun iseni kalian ajaran-ajaranipun Kanjeng Nabi sing diutus kalih Gusti Allah, insya Allah ayem tentrem sekeco bejo mulya donya akhiratipun. Allahumma amin. Nah, niki contone wau kula terasaken contoh kecil, enten ponakane mboten pinarak teng daleme kita panjenengan sedaya kadang kiyambak sakit hati. Niku nek kok penggalihe dipun iseni menungso, dipun iseni donya. Tapi nek diiseni dawuhe Gusti Allah, ajaran-ajarane Kanjeng Nabi, kiyambak kemutan bahwasanya wa khuliqal insan dhaifah. Gusti Allah niki nitahaken menungso kanthi keadaan apes, kanthi keadaan lemah, boten gadahi kegiatan. Kados dawuhipun Kanjeng Nabi, al insanu mahallul khata wan nisyan, menungso niki panggenane lepat kalih panggenane supe. Wong namine menungso nggih, Mbah, nggih, menus-menus kekathahen dosa. Rawuh, Mbah, sing kagungan dosa? Rawuh, alhamdulillah sami, Mbah. Niki sing matur langkung kathah dosane, nuwun sewu. Nah, niki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kiyambak nek kok kemutan, walah enggih, mungkin tanggine mboten sambat pas mantu, tanggine mboten ngundang kiyambak pas gadah damel keranten. Supe ataupun lupa ataupun lali, nuwun sewu. Nah, niki mbak nek kok sampun, oh nggih, menungso pancen panggenane lali, mboten napa-napa, mboten ken rewang, malahane mboten kesel, ngoten nggih, Bu, nggih. Nuwun sewu. Nah, dados nek kok kiyambak gadhahi penggalih ngoten niku ayem gesange. Oh alah nggih, malahane mboten kesel. Enten ponakane mboten pinarak, mboten badan. Nek kiyambak penggalih nemen-nemen dadosaken pusing, dadosaken mboten kersa dahar, asam lambunge naik, kadang darah tinggi barang. Tapi nek kok kiyambak teng manahe sampun diseni Gusti Allah, pun menungso niku lemah, menungso niku apes. Kanjeng Nabi nggih dawuhaken menungso panggenane lepat, panggenane supe, boten napa-napa, malahane ponakane mboten pinarak, sangune mboten kelong. Ngoten nggih, Mbah. Nah, nun sewu, kiyambak nek pun kersa nata manah insyaallah dadosaken ayemipun gesang kita panjenengan sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Sallu ala Nabi Muhammad. Kekasih kita Nabi Muhammad. Ibu-ibu, bapak-bapak, ngendika Nabi Muhammad pun lemes napa dereng? Dereng. Oke, jenengan ngendika napa, Mbah? Nabi Muhammad. Kula tes nggih, Mbah. Dambaan kita. Tauladan kita Nabi Muhammad, idola kita, Ya Rasulullah salamun alaik, Ya Rafi'a syani wa daraji, atfatan yaji ratal alawi, Ya uhailal judi wal karami. Rasulullah salamun alaik, ya Rafi'a syani wa daraji, atfatan yaji ratal alamin, ya uhailal judi wal karami. Salawat salam tetap padamu, engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Kami semua selalu rindu, hadirlah wahai sang kekasihku, hadirlah dalam mimpi indahku, bersama engkau damai hatiku. Ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi'a syani wa daraji, atfatan yaji ratal alamin, ya uhailal judi wal karami. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli Alhamdulillah. alaihi. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur tasih kraos, Mbah. Tasih pun pokoke mangke dehem-dehem mawon menawi sampun bosen nggih, Mbah, nggih, kados biasa. Ya Allah ya Rabbi ya Karim, niki Pak Nurul Aini pun dehem-dehem, Mbah. Masya Allah. Nggih nggih, leres Nurul Aini nggih, Mbah, nggih. Oh, nggih, saking jono sedaya niki Pak Mus. Alah Masya Allah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, napa? Oh, mboten jono, jenengan pundi, Pak? Malaysia. Walah Masya Allah. Nggih monggo kersa pinarak teng Banaran wong pun tebih-tebih. Para rawuh nerasaken matur. Wau mature kula dugi napa, Mbah? Halo, pun supe niki, Mbah. Pun supe. Nek resep damel bakwan tasih kemutan, Mbah. Tasih walah nggih, alhamdulillah. Niki wau kula aturaken, monggo sareng-sareng kita panjenengan sedaya ngebak-ngebaki manah kanthi Gusti Allah. Mboten menapa, Mbah, menggalih donya mboten menapa. Wong panci kiyambak tasih gesang teng alam donya. Nggih betah sangune donya nggih, Mbah, nggih. Betahaken duit, leres napa mboten? Nggih, tapi duit niki bisa bermakna banyak nggih, Mbah. Duit sing gambar Pak Soekarno Hatta nggih saged, duit sing maknane doa, usaha, iman dan takwa nggih saged. Kan duit DUIT, doa, usaha, iman dan takwa. Dados kita panjenengan sami kembali ke laptop, kula aturaken boten menapa menggalih donya, wong panci kita sedaya tasih gesang teng alam donya, nggih betah sangune gesang teng donya, tapi ampun supe sakderenge menggalih donya, sakderenge manah kiyambak kebaki perkawis donya, monggo sareng-sareng kita kebaki riyin, kita napa lebetaken rumiyin Gusti Allah di dalam hati kita panjenengan sedaya. Insya Allah nek sedaya gesangi kiyambak digantungaken kalian Gusti Allah, dadosaken ayemipun manah, ayemipun gesang, Allahumma amin. Kiyambak pun meyakini inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sedaya salate kiyambak, ngibadahi kiyambak, gesangi kiyambak, bahkan benjang pejahe kita panjenengan sedaya lillahi rabbil alamin, namung kagem Gusti Allah. Maka dari itu monggo sareng-sareng kita perjuangkan ridhone Allah, Mbah. Nopo sing dados remenane Allah, Mbah? Karena nek memperjuangkan remenane menungso sing werna-werna, kiyambak boten mampu, nun sewu. Sing setunggal kersane kiyambak jungkir walik misale nggih mangke, sing setunggal kersane kiyambak nyanyi-nyanyi, sing setunggal ngersakaken kiyambak anteng mendel. Lah niki nek kok kiyambak ajeng nuruti ridhone menungso, senenge menungso, niki ewet, tidak sampai-sampai. Sing sekeco kepripun? Monggo sareng-sareng kita perjuangkan gayuh ridhonipun Gusti Allah. Napa sing dados remenane Gusti Allah? Napa ingkang sampun dados aturan-aturanipun Gusti Allah? Salah satu sebab kesedihan kita panjenengan sedaya, salah setunggaling sebab kesengsaraan kita panjenengan sedaya niki keranten napa? Tebih saking Gusti Allah. Karena jauh dari Allah. Karena kita panjenengan sedaya, nuwun sewu, tasih menclak-menclok kalian dosa. Dados gampang enten maksiat nopo kiyambak cobain, kita panjenengan sedaya ampiri, sehingga dadosaken kesedihan, membuat kita jauh saking Pangeran. Mugi-mugi kita panjenengan sedaya dipun paringi kesempatan waget nggadahi manah ingkang sae, waget nggadahi kesempatan kagem teng mriki ngibadah kanthi istiqomah, ugi waget nggayuh ridhonipun Gusti Allah. Allahumma amin. Karena manah ingkang sae niki perlu kita panjenengan sedaya perjuangaken, Bapak Ibu. Nek ngendikanipun Kanjeng Nabi ngenten, ala wa inna fil jasadi mudghah. Idza shalahat shalahal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Dawuhipun Kanjeng Nabi, eling-eling sira menungso, wa inna fil jasadi mudghah. Tenggene jasad kita panjenengan sedaya wonten tenggen selirane kita panjenengan sedaya, di tubuh kita semua niki enten setunggaling mudghah, gumpalan. Idza shalahat shalahal jasadu kulluh. Ketika gumpalan ini bagus, maka jasad kiyambak badhe dados jasad ingkang sae. Akan tetapi wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Ketika ting mriki mudghah niki, gumpalan ini kok gumpalan ingkang boten sae, maka jasate kita panjenengan sedaya nggih naudzubillahi min dalik dados jasad ingkang kirang sae. Napa sing dipun wastani mudghah? Ala wahiyal qalb. Eling-eling, ingkang dipun wastani mudghah wau adalah hati kita panjenengan sedaya. Mbah, niki kok pun kados pisang kluthuk ketutupan kupluk, gayane mantuk-mantuk jebule. Ngoten, Mbah, pun ngantuk niki, Mbah. Masya Allah. Nah, niki kula terasaken nggih mangke, Bu Nyai sampun rawuh napa dereng, Mbak Panitia? Dereng? Dereng. Oh alah nggih, oke. Mbah, sabar nggih, kalih kula malih niki. Oh nggih, jatose tasih setengah jam tapi pun kraos dangu kalih kula nggih, Mbah. Mboten. Oke. Matur sembah nuwun, Mbah. Kula wangsuli malih, wau enten dipun wastani gumpalan tenggen jasad kita panjenengan sedaya. Nek niki mudghah niki sae, jasate sae, nek mudghah niki awon, jasate nggih nderek awon. Dawuhipun Kanjeng Nabi, ala wahiyal qalb, sing dipun wastani mudghah adalah hati kita panjenengan sedaya, manah kita panjenengan sedaya. Makane nek kepengin jasate sehat, salah setunggaling ikhtiar kiyambek gadahi manah ingkang sae. Kiyambak dandosi manah kita panjenengan sedaya. Dados ngenten, ibu-ibu, saderenge kiyambak dandani wajahe kiyambak mawi benges, gincu, dan lain sebagainya, niki kiyambak kedah lebih dulu dandosi hati kita panjenengan sedaya, manah kita panjenengan sedaya, supados jasate nggih terpancar dados jasad ingkang sae. Caranipun gadahi manah ingkang sae wau pun kula aturaken sareng-sareng lebih banyak Gusti Allah teng atine kita panjenengan sedaya daripada perkawis sanesipun. Karena Allah niki innaka la tukhliful mi'ad. Gusti Allah niki dat sing boten badhe mblenjani janji. Nek garwa niki ya, Mbak, kadang janji numbasaken gelang pas pekenan kali angkrik pun pinten-pinten tahun boten ditepati. Enten napa mboten, Mbah? Nah, putra kadang janji badhe kondur bakdo pas kerja, misalipun nginjing kula tak mantuk mae, tapi mboten mantuk-mantuk. Kadang kan enten nggih, Mbah, nggih. Menungso niki nek janji dereng mesti ditepati. Tapi nek Gusti Allah boten badhe mengecewakan kita panjenengan sedaya. Innaka la tukhliful mi'ad. Pun Gusti Allah niku dat sing boten nate mblenjani janji. Janjine Gusti Allah werni-werni, salah setunggaling janji iming-imingan kagem kita panjenengan sedaya sing kersa berjuang tenggen jalan ketakwaan, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Engkang ayem, Mbah, ingkang tenang, Mbah, selagi kiyambak kersa mbangun ketakwaan dhateng Gusti Allah, maose salat nggih kersa salat, boten kok teng mriki maose salat tetep kerja, enten napa mboten, Mbah? Nah, kadang ngonten nggih mangke repote dadi pedagang, salate digawe gampang, apa maneh dagangane laris durung salat, apa maneh dagangane laris durung salat, ngakune repot nggih, Mah. Monggo sholawat sareng. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salamullah ala Taha Rasulillah, Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Masya Allah, repot nggih, Mbah. Kadang mau si salat enten Allahu Akbar, Allahu Akbar, walah. Wis adzan meneh. Ngoten, leres napa mboten, Mbah? Nah, kadang nggih ngendika nek pas nyadeni nanggung tasih enten sing tumbas, leres, Mbah. Tapi mboten namung pedagang sing repot, petani nggih repot, Mbah. Teng syair kan repot dadi petani, salate terkadang lali, apa maneh wayahe tandur salate di apa maneh wayahe tandur salate diundur. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Niki kula kembali ke laptop wau dawuhipun Gusti Allah, salah satu janjine Gusti Allah selagi kiyambak kersa maose ditimbali salat, salat, maose dipun timbali zikir, zikir. Kita panjenengan sedaya maose kerja nggih kerja, tapi ingkang baken tetep dalam sesuai aturan-aturanipun Gusti Allah. Ngoten nggih mangke. Niki napa janjinipun? Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Ingkang ayem, Mbah, sedaya keruwetane kiyambak, sedaya kesusahane kiyambak, sedaya permasalahan gesange kiyambak niki bakal diparingi mergi kalih Gusti Allah. Remen napa mboten, Mbah? Remen nggih, Mbah nggih. Wa may yattaqillah, selagi kiyambak kersa mbangun ketakwaan, kersa berusaha manut kalih Gusti Allah, bakal diparingi mergi, bakal diparingi jalan keluar. Ibarate kiyambak muter-muter tenggene nuwun sewu teng kota kok mboten ngertos mergine, mboten preso mergine, kan susah nggih, Mbah. Tapi nek kok tahu jalan keluarnya, kiyambak kok ngertos oh alah mergine mriko niko niki remen sanget. Kiyambak nek enten sherlocke biasane remen karena pun ngertos oh alah mergine mriko niku. Semanten ugi gesangi kiyambak seruwet apapun kehidupan kita, sesusah apapun kehidupan kita, selagi kiyambak kersa bangun takwa, kersa bangun rasa manut kalih Gusti Allah, bakal diparingi sherlock kalih Gusti Allah, Mbah. Diparingi napa, Mbah? Sherlock. Bakal dipun paringi jalan kalian Allah Subhanahu wa taala, dipun paringi solusi. Amin Allahumma amin. Pun ngantuk? Dereng. Oke, ting mriki nerasaken matur keranten punyai dereng rawuh. Dereng nggih, Pak? Dereng rawuh? Dereng, oh nggih, oke. Kula kuwatosi nek sampun mesakaken le nenggo dangu jenengan barang ndak selak nganti-anti utawi menunggu nunggu punyai. Ngoten nggih, Mbah? Nggih, Masya Allah nggih, mantuk-mantuk. Oke, Mbah. Niki nerasaken matur, kula wau aturaken bahwasanya setunggal monggo sareng-sareng kita panjenengan sami ndandosi manah, kita panjenengan sami menahan hawa nafsu kados dawuh wal kadhiminal ghaidha wal afina anin nas. Sing nomor kalih monggo sareng-sareng wal afina anin nas, kiyambek saling memaafkan satu sama lain. Karena kita panjenengan sami kula yakin kepengin angsal maghfirahipun Gusti Allah. Enten dawuh man afa ufi, sinten kemawon sing kersa paring pangapunten bakal dingapunten kalih Gusti Allah. Dosane kiyambak sing kathah niki, sing werni-werni niki, kula yakin kita panjenengan sedaya kepingin mendapatkan pangapuntenipun Allah. Dengan cara nopo? Ikhtiare salah setunggaling kiyambak saling memaafkan satu sama lain, membuka pintu maaf kagem sederek-sederek kita panjenengan sedaya sing nate ndamel awon dumateng kita panjenengan sedaya. Kiyambak ikhlasaken manah karena nopo nek kiyambak kok tasih menyimpan dendam, kita panjenengan sedaya tasih merasa sakit hati dengan eleke tiyang sanes niki ndadosaken. Napa manahipun kotor. Nuwun sewu, ibaratipun panjenengan kagungan dalem mewah, dalem ingkang magrong-magrong, sampun dipun keramik, sampun dipun ternit, sampun dipun cat kanthi cat ingkang sae, marmer pisan, Mbah. Tapi ndelalah kok dipun iseni kotoran lembu utawi kotoran sapi utawi basa kasare telepong ngoten nggih, Mbah, nuwun sewu. Nah, niki kinten-kinten mambet napa mboten daleme, Mbah? Mambet nggih, Mbah, nggih. Ambete eco napa mboten eco? Mboten eco. Semanten ugi manah kita panjenengan sedaya. Menawi manah iki mbak niki kok dipun iseni dengan dendam, dengan hasud dan lain sebagainya, seperti hati sing teng mriki penuh kotoran. Maka dari itu monggo kotoran iki mbak iseni dengan wal afina anin nas, saling memaafkan satu sama lain. Kados Kanjeng Nabi antukipun mengajarkan dumateng kita panjenengan sedaya ketika Kanjeng Nabi niki dipun utus, Kanjeng Nabi dakwah wonten setunggaling kota niki dipun kenal dengan kota Taif. Kanjeng Nabi niki dipun sakiti, Kanjeng Nabi dipun balangi ngangge selo, ngangge kerikil sampai sukunipun Kanjeng Nabi niki terluka bahkan berdarah. Tapi Kanjeng Nabi mboten balas dendam, Kanjeng Nabi nggih mboten ndongaaken awon. Ki Mbak nek dilarani tanggi balik ngelarani napa ndongaake, Mbak? Halo, nah niki kados sing ndongaake ngoten kula setengah iman niki, Mbak. Nuwun sewu, Mbak. Nah, kadang nggih balik ngelarani nggih, Mbak, ya nggih. Nah, terus ngoten niku. Kadang kita panjenengan sedaya, Masya Allah, niki sederek sedaya ingkang rawuh nggih, Mbak, nggih. Dados saking kebangetene kula mboten nate silaturahim teng susukan niki ngantos ditimbali mriki, Mbah. Nah, tapi kados tasih niki kathah ingkang saking Wonosobo mau napa nggih, Mbak Irma nggih. Masya Allah, niki saking Wonosobo sepuran kadosipun, Masya Allah. Luar biasa dugi mriki. Nah, para rawuh pinarak Mbak Irma ngen kula caket mriku lho. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur. Kula wau matur dugi napa, Mbah? Pun supe malih. Masya Allah. Resep tahu susur tasih kemutan, Mbah. Tasih, alhamdulillah. Nggih, mboten menapa. Kula terasaken matur. Kula wau kula aturaken bahwasanya ki Mbak niki kadang nek dilarani, ki Mbak merasa sakit hati dengan omongan utawi dengan pangendikane tanggi, pangendikane sederek, ki Mbak balik ngelarani. Kadang kita panjenengan sedaya ngraosaken teng mriki gempunge mboten kanten-kantenan. Maka dari itu monggo kita panjenengan sedaya contoh tindak lampahi Kanjeng Nabi, senaosa nggih memang penuh perjuangan, tapi ki mbak emot-emot malih ketika Kanjeng Nabi dipun utus dakwah teng kota Taif, Kanjeng Nabi dipun balangi, dipun lempari batu, dipun lempari kerikil, niki Kanjeng Nabi boten kok balik ngelarani, boten. Kanjeng Nabi boten balik balang watu, boten. Ki mbak nek dijotos balik jotos napa boten, Bu? Balik jotos. Nah, nek Kanjeng Nabi boten, bahkan malaikat ingkang jagi gunung niku rawuh mriku. Ja'a malakul jibal, malaikat penjaga gunung rawuh ngrawuhi Kanjeng Nabi, matur dhateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, kula mboten terima, kula mboten trimo jenengan disakiti kalih penduduk kota Taif. Kula kepingin gunung sing kula jaga niki kula embrokaken mawon tenggene penduduk-penduduk sing nuwun sewu boten gadahi adab kalih panjenengan. Niki penduduk kota Taif badhe diembruki gunung kalih malakul jibal, kalih malaikat penjaga gunung. Tapi dawuhipun Kanjeng Nabi nopo? Nek kiyambak misale dilarani tiang terus enten malaikat rawuh, "Bu Timah, niki tak nganu nggih, tak napa, nuwun sewu, tak balesake nggih," langsung gas ngoten. Nggih napa mboten, Mbah, kita? Nah, biasane ngoten niku nggih, Mbah, nggih. Monggo malaikat gas mawon, langsung dibandem mawon. Kadang kan ngoten, nuwun sewu. Tapi nek Kanjeng Nabi mboten, mengajarkan akhlak ingkang sae dhateng kita panjenengan sedaya. Ketika nuwun sewu teng mriki kita panjenengan sami. Menawi ngemot-ngemot malih kisahipun Kanjeng Nabi ketika jaa malakul jibal, malaikat gunung rawuh, malaikat sing jagani gunung badhe ngembrokaken gunung wau tenggene penduduk-penduduk sing boten kersa iman, bahkan ngece, mbalangi watu, ngelempari batu dateng Kanjeng Nabi. Dawuhipun Kanjeng Nabi, "La taf'alu." Malaikat, ampun, ampun panjenengan embrui gunung, ampun panjenengan bales, ampun panjenengan teng mriki sakiti mereka. Karena apa? Kita panjenengan sedaya mboten mangertos nasibe mereka ke depan. Sing sakniki awon ngenjang dados waline Gusti Allah saged napa mboten, Mbah? Saged, mungkin mawon menawi Gusti Allah ngersakaken kun fayakun, maka bakalan terjadi. Semanten ugi ingkang dipun lampahi Kanjeng Nabi mencontohkan dhateng kita panjenengan sedaya supados nopo, gadahi manah ingkang ayem meskipun diperlakukan tidak baik kalih orang-orang yang ada di sekeliling kita. Ibarat ngenten, Mbah, sakniki ditata manahe ki Mbak, contohlah seorang dokter. Dokter niki, Mbah, enten piyantun gudiken ditampi, leres napa mboten? Contonipun Pak Pardi, nuwun sewu, Pak Dokter Pardi Susukan nika enten piyantun teng mriki gudiken, monggo pinarak, piyantun pusing monggo pinarak, enten piyantun darah tinggi monggo pinarak, sedaya dipun tampi, Mbah. Enten penyakit napa mawon ditampi, dipersilahkan duduk, monggo pinarak. Karena apa? Mangertos tenggen mriki mangke nek sampun saged dados lantaran ngobati tiyang sakit, maka angsal angsal napa, Mbah? Nggih, angsal nggih niku nggih mangke angsal arto, karena kiyambak mangertosi enten opahe. Ngoten nggih mangke kiyambak enten opahe kersa ngobati karena enten opahe. Semanten ugi kita panjenengan sedaya, maka Pak Dokter niki biasanipun sugih-sugih, kaya-kaya, Mbah. Karena napa? Sedaya penyakit tiyang dipun tampi, sedaya penyakit tiyang dipersilahkan duduk. Semanten ugi nek kiyambak kepengin kaya donya akhirat, penyakite tanggi-tanggi nggih kiyambek tampi, ngoten nggih mangke enten tanggine kirang sae manahe nampi. Niki kayanya tidak hanya di dunia, tapi dumugi akhiratipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, Ya Habibullah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Ya Rasulullah. Ya Rasulullah, Ya Habibullah, Ya Rasulullah, Ya Habibullah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Ya Habib Allah, Ya Rasul Allah, Ya Habib Allah, Muhammad ibni Abdillah, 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 wa ya qari kitabillah, Muhammad ibni Abdillah, wa ya qari kitabillah, alaika qubbatul khadra tujahid fi sabilillah, alaika qubbatul khadra tujahid fi sabilillah. Ya Rasulullah, Ya Habib Allah, Ya Rasulullah, Ya Habib Allah, Muhammad. ابن عبد الله محمد ابن عبد الله محمد ابن عبد الله. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur. Dereng rawuh, Mbah? Dereng, Masya Allah. Oke, niki dereng bosen kalih kula, pun setunggal jam kalih kula niki, Mbah. Pun bosen napa dereng? Dereng. Kula tak mantuk mawon nggih. Oke. Niki kalau mau kula aturaken wau bahwasanya terakhir kula matur, monggo sareng-sareng kita contoh tindak lampahipun Kanjeng Nabi sing ting pundi nggadahi manah ingkang jembar, maka kiyambak niku perlu ndedonga kalih Gusti Allah tidak hanya diparingi rejeki jembar, tapi nggih manah ingkang jembar. Seringe matur rejeki jembar napa manah jembar, Mbah? Rejeki jembar. Jujur nggih, Mbah, nggih. Pun nek matur rejeki jembar sedinten sedalu mboten cekap-cekap. Tapi kadang antuke matur nyuwun dhateng Gusti Allah paringi manah ingkang jembar niki langka sanget, jarang sekali. Kados Nabi Musa sampun mengajarkan dumateng kita panjenengan sedaya, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Niki doanipun Nabi Musa ketika dipun utus merangi Raja Fir'aun. Nabi Musa mboten nyuwun rudal mboten, Mbah. Nah, dados mboten nyuwun rudal, bom atom, bom nuklir dan lain sebagainya mboten. Tapi ingkang dipun suwun manah ingkang jembar. Keranten nopo? Kiyambak nek nggadahi manah ingkang jembar, nggadahi hati yang lapang, ati ingkang luas, niki waget nampi nopo kemawon tindak lampahi sederek, nopo kemawon ingkang sampun dados takdir takdiripun Gusti Allah. Maka perlu kiyambak matur Rabbi syrah li sadri, Gusti dalem nyuwun manah ingkang jembar, hati yang lapang, kersane ayem gesangipun. Ngaten nggih mangke, niki monggo sareng-sareng kita sedaya perjuangkan hati yang jembar, hati ingkang lapang supados kiyambak saged ridho dengan sedaya ketetapanipun Allah. Karena dawuhipun Allah wonten hadis qudsi, malam yardho biqodoi walam yasbir ala balai falyaltamis robban siwai. Dawuhipun Allah, nek kiyambak boten kersa ridho kalih takdire Allah, boten kersa sabar kalih cobane Gusti Allah, maka dipun dawuhi madosi pangeran selain Gusti Allah. Boten saged nggih, Mbah. Boten saged, pangeran kiyambak namung Allah. Maka dari itu monggo sareng-sareng kiyambak berusaha ridho, ikhlas nampi nopo ingkang dados ketetapanipun Allah Subhanahu wa taala. Contonipun Bu Nyai dereng rawuh sing matur kula nggih berusaha ikhlas. Ngoten nggih, Mbah, nggih. Nah, niki langsung diamalkan. Dados estu, Mbah, insyaallah menawi kiyambak kok kemutan, walah nggih, Bu Nyai rawuh mriki nggih keranten Gusti Allah, dereng rawuh mriki nggih keranten Gusti Allah. Dados mboten menapa, sedaya sampun Gusti Allah atur. Laisal imkan abda'u mimmakan. Mbah, boten nenten perkawis ingkang langkung sae daripada takdir ingkang sakmenika kiyambak lampahi. Dados niku estu, laisal imkan abda'u mimmakan. Nopo ingkang sampun dados takdire kiyambak niki adalah sebaik-baiknya aturan saking Gusti Allah. Kiyambak kantun syukur, kantun nyukuri, kantun nampi nopo ingkang sampun dados takdiripun Allah. Entene kiyambak gersula keranten salah satune kiyambak kirang syukur, kiyambak kirang menikmati apa yang sekarang kita jalani. Niki ingkang dadosaken kiyambak asring gersula daripada nampa ketetapanipun Gusti Allah. Padahal apa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kiyambak nek kok ken ngitang nikmate Gusti Allah tidak akan mampu, boten bakalan saged. Karena sudah banyak sekali nikmat-nikmatipun Allah ingkang Gusti Allah paringaken dumateng kita panjenengan sedaya. Maka salah satu dawuh termaktub wonten Al-Qur'an, nek kiyambak kepengin dados kawula ingkang bahagia, kepengin dados kawula ingkang bejo, maka fadzkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Monggo sareng-sareng sering-seringlah ngemut-ngemuti, mengingat-ngingat nopo ingkang sampun Gusti Allah paringaken dhateng kita panjenengan sedaya. Boten kedah nenggo sugih, Mbah, boten kedah nenggo sukses, asalkan kiyambak kersa ngemuti ingkang sampun Gusti Allah paringaken, insyaallah bahagia. Dados nek cara guru-guru PAUD, guru-guru TK ngendikaken, buat apa susah, buat apa susah, susah itu ada gunanya. Ngoten nggih, Mbah, nggih. Dados niki kedah bahagia nggih, Mbah. Rawuh mriki kedah bahagia. Salah setunggale teng mriki monggo sareng-sareng kemutan napa ingkang sampun Gusti Allah paringaken. Alhamdulillah diparingi irung bolongane kalih madhepe mandhap. Leres nggih, Mbah. Nek madhep minggah nek jawah ketrocoan kan ngoten, Mbah. Nah, dados kiyambak monggo sareng-sareng dipun emot-emot, ya Allah, Gusti Allah niki antuke maringi nikmat, antuke maringi takdir sampun kanthi sae sanget. Kiyambak tidak perlu menunggu kaya, tidak perlu menunggu sukses nembe bersyukur, tapi apapun yang Allah berikan kedah kita sedaya syukuri, karena bukan bahagia yang membuat kita bersyukur, tapi bersyukurlah maka kita akan bahagia. Kedah ngatah-ngatahaken napa, Mbah? Syukur kalih Gusti Allah. Dados setunggaling cerios niki pengalaman pribadi. Kula curhat sekedhik nggih, Mbah, nggih. Nah, kula niku nate, Mbah, dipun timbali tenggen daerah perbatasan Jogja. Dados sampun dipun WA kalih panitia, Mbak Nana sampun dipun tenggo. Delalah kula saking griya, saking Banaran, sek ajeng ngisi bensin teng Bandungan niki bane bocor, Mbah. Nah, padahal pun ditenggo kalih sederek perbatasan Jogja. Nah, niki kula kalih adik sepupu kula niku disanjangi, Mbak Nah, niki bane bocor. Lajeng Masya Allah, kula langsung ngonten. Teras kula penggalih malih. Alhamdulillah. Sing bocor namung setunggal. Jajal nek sing bocor sekawan kinten-kinten kula nyandak mboten, Mbah, dugi panitia niki. Mboten mesti nyandak nggih, Mbah, nggih. Alhamdulillah sing bocor setunggal sehingga wektale mboten patos dangu le nembel ban. Tapi nek kok sing bocor sekawan, walah nggih perlu nenggo wekdal ingkang sawentawis. Kan ngoten nggih, Mbah, nggih. Niki dados kula alhamdulillah sing bocor namung setunggal. Jatose Gusti Allah nek bocoraken ban kula sekawan mampu napa mboten, Mbah? Turah mampune nggih, Mbah, nggih. Tirah-tirah mampune, tapi Gusti Allah mboten bocoraken ban kula sekawan. Sing bocor namung setunggal. Niki termasuk nikmate Gusti Allah. Dados kiyambak tidak perlu menunggu kaya, tidak perlu menunggu sugih, tidak perlu menunggu sukses. Apapun ingkang sampun Allah paringaken, apapun ingkang sampun Allah takdiraken, monggo kiyambak syukuri. Niki sedaya sampun kanthi sae-saenipun takdir, laisal imkan abda'u mimmakan. Pun boten enten ingkang langkung sae daripada ingkang kita panjenengan sedaya lampahi wonten sonten menika. Sallu ala Nabi Muhammad. Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min ghummah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala ala Yasin. Yasin Habibillah tawassalna bibismillah wabil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki kula pun banget badhe matur napa Mbah? Bunyai sampun rawuh nggih, Pak? Dereng. Gangsal menit malih. 35 menit. Oh, Masya Allah. Ya Rabbi ya Karim nggih. Bunyai tasih 35 menit lagi. Kula tak empun nggih. Saestu mboten napa-napa. Oke. Nah, para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kula sinaune pun telas ngoten lho, Mbah. Iki jok badhe matur napa banget niki, Mbah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nggih kula imbeti sekedhik malih nggih, Mbah, babagan raos syukur dhateng Gusti Allah. Pun bosen dereng kalih kula? Saestu? Nggih. Niki monggo sareng-sareng kita panjenengan sami didik hati kita panjenengan sedaya supados ngathah-ngathahaken syukur dhateng Gusti Allah. Karena apa? Kiyambak niki menawi napa mawon ingkang sampun Allah takdiraken niki pun paling sae. Dados kiyambak kadang nggadahi angen-angen cara nyong duwe kae. Leres napa mboten? Leres, piyantune nggih rawuh sing sering angen-angen ngonten nggih, Mbah nggih. Nah, cara aku dadi Mbak Nana misale enten mboten, Mbah? Mboten pengen dados kula nggih, Mbah nggih. Jenengan meresani kula sekeca napa mboten to, Mbah? Sekeca. Oh nggih, alhamdulillah. Matur sembah nuwun husnudzone, Mbah, tapi panci sekeca. Nah, dados teng mriki, Mbah, aslinipun gesang niki mboten nenten ingkang ideal, Mbah. Gesang niki mboten nenten kok tiang isine namung nikmat mawon. Niki mboten enten. Sedaya nggadahi nikmat piyambak-piyambak, nggih nggadahi coba piyambak-piyambak. Dados alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Teng mriki Gusti Allah tentu setiap menungso dipun paringi cobaan piyambak-piyambak, dipun paringi nikmat piyambak-piyambak. Enten iki piyambak dicoba, kadang enten sing cobane teng putrane, enten sing cobane teng garwane, enten sing cobane babagan ekonomine dan lain sebagainya. Sedaya nggadahi cobaan masing-masing, tapi tujuanipun Allah niki sae. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Masya Allah, apal Quran sedaya niki nggih, Mbah nggih. Teng mriki dipun dawuhaken tujuane nguji kita panjenengan sedaya. Kinten-kinten pun diparingi ujian kalih Gusti Allah. Niki badhe dados kawula ingkang sae napa malah kawula ingkang jauh tebih saking aturan-aturanipun Gusti Allah. Insyaallah mugi-mugi kita panjenengan sami dengan cara ngathah-ngathahaken syukur dhateng Gusti Allah, kita panjenengan sedaya sareng-sareng ngathah-ngathahaken ngamal sae, senaosa nggih kadang antuke ngamal sae diselingi ngamal awon nggih, Mbah. Kadang niat saking dalem tindak pengaosan tapi dugi mriki kepanggih rencang akhiripun ngerumpi, yu ngerti pora mosok nggih napa mboten, Mbah? Nah, niki kita panjenengan sami niki kawula yang tasih kadang-kadang kadang pengaosan kadang ghibahan ngoten nggih, Mbah. Dados monggo tetep kiyambak bangun raos tresno niki mbak, raos takwa niki mbak dhateng Allah Subhanahu wa taala, sing mugi-mugi benjang berkah kempalan kita panjenengan sedaya wonten siang menika, wonten sonten menika, dadosaken perkempalan wonten suwarginipun Allah Subhanahu wa taala. Karena mlebet swarga niki rombongan, Mbah, boten piyambak-piyambak. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Kiyambak mlebet swarga kanthi rombongan. Dados salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Benjang didangu. Napa leres niki sing badhe mlebet swarga sing riyin sareng-sareng ngaos ting susukan sareng kalian Bunyai Mar'atus Sholihah? Enggih, ngoten Mbah. Kepengin swarga napa mboten? Masya Allah, sedaya ingkang rawuh kepengin swarga nggih Mbah nggih. Swarga tikete murah napa mahal? Mirah, sinten sing ngendika mirah, Mbah? Oh, nggih. Syair nggih Mbah nggih. Tiket swarga regane murah. Kok larang? Sinten sing ngendika larang? Ayo. Murah napa larang, Mbah? Mirah. Jatosipun kiyambak sampun dipun paringi kemurahan kalih Gusti Allah, tapi le badhe menjalankan sing kadang tasih ewet. Ngoten nggih, Mbah. Monggo sareng-sareng dipun syairi riyin. Suwarga tansah mengolawangi dicawisake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik amale rikala urip ana donyane. Ya Imam Ar-Rus liya sanadi anta babullahi mutamadi fa dunyaya wa akhirati ya Rasulullah bi Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kembali ke laptop dawuh wau ngendikaaken wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Sareng-sareng melebet swarginipun Gusti Allah kagem piyantun-piyantun ingkang kersa manut kalih aturan-aturanipun Gusti Allah. Niki ting susukan asare pukul pinten? Gangsal, sinten sing ngendika gangsal, Mbah? Nah niki pun asaran napa dereng? Dereng. Nggih, mboten menapa. Pokok mangke mugi-mugi saderenge napa gebrojol kiyambek waget asaran. Ngoten nggih, Mbah nggih. Dados niki insyaallah selagi kersa takwa, kersa manut, sareng-sareng benjang dipun paringi salam kalian malaikat-malaikat ingkang wonten dhateng swarginipun Allah. Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Dipun paringi napa sapaan, napa leres niki riyen sederek-sederek sing sareng-sareng kalih kipas-kipasan ngaos ting susukan. Enggih, Mbah pun ngantuk napa, Mbah? Sampun nek niki estu pun bosen kalih kula sawangane niki. Nggih, Mbah, saestu. Masya Allah. Mangke nek kula matur etok-etok dados malaikat jenengan jawab enggih ngoten nggih Mbah nggih. Nah, napa leres niki ingkang badhe mlebet swarga sedaya sederek ingkang sareng-sareng pengaosan wonten susukan? Enggih. Nah, niki mugi-mugi benjang kita panjenengan sedaya tidak hanya dipun kempalaken wonten donya kemawon, dados kesele kiyambak, sumuke kiyambak niki mugi-mugi dadosaken setunggaling sababiyah waget nggayuh suwarginipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki saestu kula antuke matur sampun gedangon, mangkene kula imbeti dangu ndak jenengan bosen kali kula nggih mangke. Dados niki sak mangke kersanipun dipun isi kalian Mas Panitia. Saestu saking kula, kula ngaturaken senaosa sampun Dzulkaidah nek cara kiyambak nggih mangke sampun mlebet Dzulqa'dah, tapi niki kula nyarutang kalian sederek-sederek sedaya ingkang dereng waget kula sowani setunggal dalah setunggaling piyantun. Estu ngaturaken sugeng riyadi sedaya kalepatan kula dalah keluargi dumateng sederek-sederek sedaya. Saestu nyuwun agunging pangapunten sedaya hakul adami, nyuwun ikhlasipun, nyuwun ridhonipun. Niki sareng-sareng ngapuran-ngapuranan nggih Mbah nggih. Ugi doa bidoa mugi-mugi kita panjenengan sedaya dipun paringi nasib ingkang sae donya akhiratipun. Dipun paringi dados piyantun ingkang bejo mulya donya akhiratipun. Dipun paringi kesempatan kagem ngibadah kanthi istiqomah, yuswa ingkang panjang barokah fi taatillah, keluargi sakinah mawaddah warahmah, dzurriyah solih solihah, pinaringan rizki halal barokah, waget ngimbeti tegil ugi sawah, enggal sowan Mekah Madinah, sak maos-maos dipun kersakaken pinaringan husnul khotimah min ahlil jannah. Amin ya rabbal alamin. Saestu mekaten ingkang waget kawula aturaken, kirang saha langkungipun nyuwun agunging pangapunten. Kula cekapaken semanten wal afwu minkum. Tsummassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.